Syukur. Aku krungu-krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Ojo tenan ora. Ya iya. Lah ya ora apa-apa wong. Dalang ki jodone ya sinden kok. Biasane ngoten nggih, Pak. Iya no, Pak Kangko ya bojone ya sinden buduwi. Nggih, buduwi. Tunggu leh tutup. Kabare saka Pak Lurah sampean kena flu ya apa? Nggih. Batuk pilek Batuk pilek. Nggih, kemarin juga demam tapi alhamdulillah kula saged sowan mriki dengan lumayan sehat tapi nggih rada bindeng-bindeng, Pak. Mboten napa-napa. Bindeng sithik ora apa-apa ning sing penting metu suarane. Nggih. Sowan ana lapangan Sumringah, alun-alun Sumringah. Nggih, jan luar biasa sekali penontonnya. Banyak seperti lautan manusia nggih, Pak. Betul. Nggih. Luar biasa dalam rangka bersih desa iki Nduk Jayu. Nggih, bersih desa Prajegan. Prajegan. Desa Prajegan. Heeh. Kecamatan Sukorejo. Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah didoakan semoga warga Prajegan Sukorejo semuanya diparingi sehat walafiat, dilancarkan rezekinya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa terbaik nggih Pak. Dan diucapkan sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan. Ngapunten nggih Pak. Nggih ora apa-apa. Sing penting metu, Nduk. Ora apa-apa. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Wow, alhamdulillah sampun diparingi tempat transit buat istirahat, Pak. Oh, ngoten. Teng pundi? Dateng dalemipun Bapak Lurah. Oh, ngoten. Nggih, siap. Ya, saiki wis beranjak dewasa ya, Nduk sampeyan. Alhamdulillah. Wis gedhe tenan saiki. Nalika sampean ketemu karo Pak Kangko pisanan kan ora semene iki, cilik ngono ya. Nggih, segini. Kira sing jenengan napa sak sogo untu? Heeh, sak sogo untu. Plek lho iki. Mangan sing rada akeh gen rada berisi ngono. Nggih, resepe napa nggih Pak nggih? Dablek mangane akeh. Wis. Kudu dablek dhisik. Iya, kudu dablek sik. Heeh, ya. Luar biasa. Saiki wis bersinar ya. Luar biasa tekan ngendi-ngendi ya. Amin. Pangestunipun panjenengan Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Aku krungu-krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Ojo tenan ora. Ya iya. Lah ya ora apa-apa wong. Dalang ki jodone ya sinden kok. Biasane ngoten nggih Pak. Iya no, Pak Kangko ya bojone ya sinden buduwi. Tunggu leh tutup. Hari ini jenengan sekeluarga besar nderek nggih Pak. Nggih, tumpun niki. Alhamdulillah. Iki anak wedok Mbak Tata. Ragile. Do melu kabeh. Ngatur kok bawa pelok lho saurunge lelagon saka BPD Desa Prajegan. Nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Rara Jonggrang Trisno Waranggana. Kagem Pemdes saha Bapak RT RW masyarakat Prajegan tansah guyub rukun bangun desa. Saking BPD. Bapak Nono raketang sedelo, gen ketok suaramu sike. Bawa Bapak. Nggih. Bawa napa niki nggih? Derek pokoke pelok kok ditibakne Kusuma Wijaya. Monggo. Bawa ngidam sari nggih. Boleh, boleh. Nanong. Wah. Nah, cocok nek sing nyembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya, heeh. Rada ngempet sithik ya, Nduk? Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bendenge sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Oh, ora apa-apa. Wis ta utuh panggan bayaranmu ora mungkin dipotong ya. Aku mambengi ke bar goro-goro medune ya ora dipotong karo sing nganggap. Amal bengi awakku panas ngono, Nduk. Sami nggih Pak. Wayangan wonten Purwodadi awak panas Nggih, gregesi. lha niku tasik wonten Iki bekasnya. berarti infus. Opname nggih Bapak. Nggih, opname 2 jam. Alhamdulillah wis rada penak awake. Ya, terus.
iki ana bebungah saka BPD Desa Prajekan. Iki nyuwun lagon telu iki menehi bebungah wujud duit 250.000. Oh nggih. Saking sinten Bapak? Saking BPD. Nah, BPD. Desa Prajekan iki uga ana. Nah, tak wacane siki pisan. Oh, karek minangkani. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending tangan nengati kami tujukan kepada panitia dan segenap perangkat desa, lebih khusus kepada Mbah Lurah Timbul. Semoga Prajekan tetap jaya di udara. Wassalam. Saking penggemar wayang kulit Wahyu Dianto Bukut. Bukuh. Ya njaluk gending kangen nengati. Heeh. Iki mau saka BPD njaluk lagu Kusuma Wijaya Rara Jonggrang Krisna Maranggono 250.000. Ya. Gandeng iki njaluk lagu kangening ati ora nganggo duit, ora usah dipinangkani iki kok. Apa-apa nek ana duwite ora jalan saiki ya. Oh ngono. Dari perangkat desa Prajekan, nyuwun sesi Deman, Gerajakan Banyuwangi pepiling gubuk asmara. Wah iya, ya ana duwite ya iki. Ana. Ya, iki sakmene kae iki. Lo. Pinten niku, Pak? 500.000. Wah, 500.000. Heeh. Ki sing njaluk lagu ora nek duwite ki kono ora usah di. Dek materialistis ora guyon kok lho iki. Atau nuwun lho iki ditambahi meneh 100 masyaallah. Tuh. Gan cek sak amplop tak anu sisan tak wacane sisan, Nduk. Nggih. Saking Sono Keling Kepala Desa Tunggur. Nggih, saking Mbah Sono Keling Kepala Desa Tunggur nyuwun gending caping gunung kagem sedaya Demang sekecamatan Sukorjo ugi warga Prajekan. Nggih, Pak Lurah. Saka Desa Tunggur. Heeh, iki ya menehi dhuwit 250. Nah, weh. Pun ganep 1 yuta. Pun mboten sah repot-repot Pak Lurah perkara lagu wau dilalekne mawon niki pun mboten 1 yuta. Dadi Alhamdulillah. nggih, pun. Terus yo, ya. Ya. Duh dewa Jawa Tengah Welasono mringwa Besok kapan? Besok kapan ketekan cicir lan wong bagus. Ya rada ngempet-ngempet sithik ya nduk wong jenenge. Gorokan ki rada sulaya ki nyuwara ya rada. Sesuk gek bablas ning ndi sampean? Tanggapan ning ndi sesuk? Benjing datang daerah Kediri mawon, Bapak. Bapak yo ning Kediri ki sesuk? Oh nggih. Wonten ning Dungus Kunjang Kediri sesuk. Oh nggih. Nggih. Benjing nggih kalih jenengan to nggih tanggal Piro? 5. Oh iya. Tanggal 5 kali tanggal 6 nggih. Wah, aku lali nduk anggere. Saking katanya berarti. Mboten pancen yo lalen wis tuwek. Lalen. Ya, terus. Umpama nonah kodo Nanong tanpa prau sasatara ning papatri. Jenengan dugi mriki to, Pak? Wah, adoh lho daleme. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Penggemar berat kan nduk tang. Pundi, Bapak? Menika sing asta blangkon. Oh, nggih, saking pundi, Bapak? Pak Giun. Madiun. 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 Oh, nggih. Pak Santo nggih ta? Pak Santo. Asmara Santo. Mbak nuwun. Nyidam sari as. Nyidam sari as moro.
Pak Lurah panitia yang ngersakne campur sari ya dipinangkani ya. Nggih. Ana sing nyuwun campur sari ya disembadani, ana sing klasik ya disembadani kok. Nek tanggal 8 somben nang Sampit ora ngersakne campur sari ya siap. Ya. Yo, lagune Kusuma Wijaya ya, Nduk. Tang. Gamelan plus musik. Oh, ngono ya. Coba kaya apa? Yuk. Kusuma Wijaya katur Bapak BPD. Ya, yo. Terima kasih Nduk Cahyo. Luar biasa. Ngapunten nggih Bapak, kalau mengecewakan suaranya. Oh, mboten kuciwa. Ya, wis kesanggupan iki bagaimanapun kondisinya ya tetap maju. Oh, ngono. Ya. Ayo Mas Andi TB, ya kelawan Mas Gandul. Ya, serampat yo. Yo. Ora, nyambut gawe ora. Merang nundung tak dong, yo. Suwe ra ketemu, suwe ra petuk ya mosok gawek-gaweke Andik TB. Rumangsane kaya tokono dolanan. Padha nyambut gawene iki. Apa lali apa bejene kanca ya ana yaene kok senane gawe gegeran nyun pamunten macange bulingguk Mas Kangko. Nggih, Mas Gandul. kowe ngendang iki lagi pisan lho ya. Kowe Grup anyar. cadangane Denko lho ning kene kowe iku. Ha iya.
Kok oleh nyepelekne karo dagelan kowe? Mbok aja ngono lho Mas. Barep piye TB ki pasanganku. Ya dulurku. Ngenyek TB padha karo ngenyek aku. Sampeyan nderekke Pak Kangko lho. Kok malah arep mirang-mirangke grup sampeyan. Ngerti ora kowe? Enek paribasan klemben-klemben roti-roti lho Mas. Biyen saiki. Lho rungokno kuwi. Lho aja ngecek kowe. Tinggine munggah amben. Gematine ora kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomongnya digenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Lho ngece malah gremeng karo kancane. Sriuning Mustika Tuban. Nek ora penting ora usah weanan. Sarip tambah oso. Dadi wong urip aja gawe gelo. Warok Braja Musti. Alah sogok ala keri. Kok senengane kok ngono kuwi lho. Warok Braja Musti kaya Pringgondani. Lah ngerti ku ya kuwi kok iso. Nyun pamunten lho nggih. Mak Cangik. Nggih, pripun Mas Gandul? Lho kahanan meriah kaya ngene lho. Luar biasa Mas. Ngendi sing luar biasa? Dalu niki prajekan luar biasa istimewa. Heeh. Kula niku pun ping kalih teng mriki. Wah, kowe kuwi Pertama di Balai Desa tahun 2018 dalange Ki Sigit Arianto ingkang dados lurah tasih Mbah Mantan dereng Pak Timbul. Oh iya. Tese Pak Slamet. Pak Slamet maneh kula apal teng daerah mriki. Heeh. Prajekan niku desa yang ikut kecamatan Sukorejo. Heeh. Terdiri dari 6 dusun. Heeh. 13 RW. RT-ne 45, jumlah penduduknya 6.143, rondone 784. Sik to. Termasuk Bu Kami tua misteri iku rondo. Apal kula teng mriki? Kaya tuku pegawai sensus penduduk lho to. Nggih. Ngono ki ya ngono, tapi nek jenenge rondo ki mbok aja disia-sia to, Be. Banyak TKW ning kene. Nyuwun pamunten malah nyangkut kalih beliaunya Bu Mistri pepundene awak dhewe. Rondo kuwi nek mok sia-sia ning ati ki lara. Aja pisan-pisan mok gawe gelo, apa maneh mok gawe kuciwa nek ra trimo mbok dititipne Balai Desa. Ben dipangan Kami tua. Lho. Kami tua sapa? Kami tua wasi. Alah. Oh ya, Ketua panitia lho kuwi. Nggih. Senior. Senior. Wah, kok apal kabeh lho rumangsaku. saking kuliner ini Mas, walaupun 2 kali tapi hebat Pak. Hebate apa? Tahun 2018 belum ada niki alun-alun Sumringah. Belum ada. Belum ada, tapi semenjak dipimpin Bapak Timbul SKP. lurah periode kedua, Prajekan satu-satunya desa yang mempunyai alun-alun sekabupaten Ponorogo. Ya. Tepuk tangan. Prajekan. Rajekan kena Luar kanggo biasa. percontohan saestu. Tenan iki. Napa manen nyun papunten. Ah. Niki acara sedekah bumi. Omonganmu ya kudu hati-hati. Iki budaya lho. Kowe ning panggunge kalian Pak Kangko lho, Dwijo Kangko. Nyapa? Ki dalang kondang, gak dalang sing wis milenial, sing hebat, wis terkenal. Kowe kudu omong sak omong ki sing apik. Apa meneh arep ngadepi 2 Mei Hari Pendidikan. Seni budaya ki kudu dicakne lagi ngoten to. Oh betul. Nyun pamunten. Tamongi. Apa? Nyuwun sewu kowe kok bandingna aku karo Mas Kangko iki karepmu piye? Lho, iki seni budaya disawang ki ketok manis ajining diri saka lati ajining raga ka busana. Disawang ketok pantes Pak Kangko coba sawangan nganggo busana ireng, ketok gagah. Lah sampean lho, wis ora wedaan kulitane ireng nggo klambi coklat malah kaya tape Bodowasa. Ngene-ngene lho tak omongi. Justru iki nguri-nguri kabudayaan gitu Pak. Iya no. Gelar pagelaran wayang kulit ning Desa Prajekan Prajekan. dalam rangka bersih Bersih desa. sakmene mbiyane wong sing ora budaya sapa? Lho kok sampean iki kok penganggone mbok sing pantes kaya aku gedhe dhuwur lho. Matamu katarak kowe potonganmu sak botol Yakult kok gede dhuwur. Pokoke engko takon ngezoom sing nyuting. Nyuwun sewu, Piye? wong sakmene dalam rangka melestarikan budaya. Sing ora budaya ku mung siji. Kok iso mesti Dalange ya Mas Kangko. Sik. Kok iso kowe malah iki urusane dawa lho. harga diri lho Pak, harga diri. Ah. Pripun? Kok iso aku ora budaya? Jenengan kok nesu ngapa? Ya nesu no. Mergo kabeh iki pimpinane ning dalang kok. Nyuwun sewu, budaya niku kan awake dhewe mung kari jiplak apa dawe para pinisepuh. Leres mboten? Ya benar. Paling gak ngestokne dawe para pinisepuh. Ya. Ana
biyen wong tua ki tau omong. Sanepan le aja mangan ngarep lawang mundak nolak rezeki, betul ora? Bener. Le nek mangan piringe aja disangga mundak dadi sangga-sanggonane wong akeh, wong tua. wong tua. Le nek lungguh aja ning dhuwure bantal, Iya. mundak udunen. Bener. Sakmene kae sing lungguhe ning dhuwur bantal sapa? Ngaku ora? Sampeyan lungguh ning dhuwure apa? Dhuwur bantal. Nah, iki jare nindakne dawuh para pinisepuh ora? Ya nek miturut kuwi ya salah. Ora budaya sampean. Ning nek aku ora dilungguhi bantal, ora nglungguhi bantal, aku iso ngeblak. Yo diganti bantal, bantalnya diganti. Ganti apa? Kompor. Loh, Silitku kobong nang amuk. Dan kempritik. oh malah Perkara nglungguhi bantal kuwi wis ninggal tata krama uda negara ngono. Nggih. Lah jenenge wis sanepan tinggalane leluhur, mulane kudu diuri-uri padha dene kados bersih desa niki. Ya. paling ora iki ndongakne lak nggih ngoten. Wis ya no. Ngiras pantes gladi wanuh kalian warga masyarakat wonten ing Brajegan dalem gandul saking Blora niki kula dongake kagem warga Brajegan tiang dongane senine ngagem pantun nggih Pak nggih. Nggih. Kersane saya pantes. Nah, jos iki lho nggih contoh iki lho. Piye Dul? Rungokno iki. Enek ketan wadahi tampah. Wong sak Brajegan muga-muga kebak berkah barokah Allahumma. Amin. Prajekan. Brajegan. Ya. Enek ketan kabeh siji. Apa? Wong sak Brajegan muga-muga kathah rezeki. Amin. Ana ketan rupane coklat. Apa kuwi Mas? Wong sak Brajegan kabeh padha sehat. Amin. Ngono kuwi lho. Seni. Sampeyan napa Seni saged? lho. Sampeyan napa Contoh saged? Pak Ya jenenge. iso no. Napa? Nyang swalayan manggone ning Jawa Timur. Artine Piyayi Prajegan muga-muga panjang umur. Oh ngono. Ya tetep iso wong budaya kok wong budaya. Ngono. alah an-an kabeh ya iso. Lho, kowe kok nyepele lho. Tuku kapsul. Lho. Kowe apa lara apa piye kok tuku kapsul? Sik karo tak mikir. Tuku kapsul katutan genteng. Apa kuwi? Pak timbul kula rokoke der. Hei, Senengane kok sponsore wis eneng lho rokok ki. Lho, salahe tekomu Gary. Lho, mboten kula niki kula salahne mergo kula iku nyemoni pengen benerno jenengan. Kok iso aku salah? Salahku nggon ngendi? Donga gawe Pantun. pantune jenengan apa? Ning swalayan panggone Jawa Timur. Artine Piyayi Prajegan muga-muga tetep panjang umur. kowe ndongakno gawe pantun piye? Pantun. Piye? Tuku ketan kabeh siji, wong sak Brajegan kathah rezeki. Nyuwun sewu, ndonga gawe pantun ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Dalang kangko. Nek ngono sampean ra tau mondok, ora tau ngaji. Lho. Sik iki urusane agama lho wong Lho pondok. nggih kula bisa memastikan. Agama ora ono dolanan lho. Mboten, Hubungane apa? malah jenengan sing gawe dolanan agama. Sik, jangkrik. Wis kok Ndonga gawe parian. ana to kiai alim ulama ning santri dawuh, "Le, kowe sombe nek ndonga gawe pantun." Eneng apa ora? Eneng apa ora kok malah melilik? Ya ora enek ning Lah, ora eneng ya wis. Jenengan nek ndonga gawe pantun malah malaikat nyatete bingung. Lho. Sik ta, Bil. Lah kok iso kaya ngono iki lho. Dan ndonga kok gawe pantun, dajal ki ndonga gawe pantun. Imam ning masjid apa ora bingung kae? Kok iso? Pas wayah salat, Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birobinas. Iki salat bare jam pira? Pikir. Lah sing prayoga ki ndongane sing piye? Donga niku sing bloko suta, kabeh penonton ngerti, pamirsa ngerti, malaikat ra bingung. Oh, ngono. Paham mboten? paham ya. Ngono kok wis tanggapan larang. Lho. Lho iki akeh alim ulama lho kene. Lah iki kurang ajar nek iki. Seni kira kena dituku nggo dhuwit, paribasa dijaluk diwehke nek dituku ki larang. Iki niate ki nguri-nguri budaya lagi ngoten to, Oh Pak. iya aku bayangno Dul. Dijaluk diwehke apa kacek 10 yuta nolak kok. Kowe iki ya mbok aja kaya ngono to, Be. Ya wis tak dongakne nganggo bloko wae. Ha. Muga-muga wong Brajegan sehat seger kewarasan, Betul. murah sandang pangan. Lah. Muga-muga alon-alon sing dibangun iki berkah barokahi. Betul. Bisa gawe kemajuan kesuksesannya warga Brajegan sedayanipun khususnya untuk para pemuda semuanya tambah maju dan tambah sukses. Allahumma
Amin. Oh. Lurahe mawon asmanipun Timbul. Pak Timbul SAP. Lho, sarjana akademik pemerintahan. Timbul itu kan bahasa Jawa. Coro Indonesianya kan terbit. Bener. Prajekan terbit seorang pemimpin kados Pak Timbul. Mulane no jenengan nyontoh Pak Timbul ya itu to Mas. Ya wis nek perkara jeneng. Duwijo Kangko kuwi ya jeneng Jawa lho. Putrane Bapak Ki Sukron Suwondo. Iki elek nyuwun sewu Mas. Niki kula mboten ngenyek jenengan mboten. Lah kenapa? Jawa kuwi justru nama sing aneh kuwi biasane hebat. Iya. Kaya Pak Timbul ora ana apa-apane. Timbul tok. Akhirnya jenenge Timbul, karirnya Timbul. Iya. Tur jeneng Jawa kuwi nek gawe kewan mesti sukses. Contoh Percil. Deni Percil, Lucy Brahman, Pesinden Ponorogo, Iya. Trio Macan. Lho kuwi hebat. Sukses to. Jenengan Dwijo Kangko ora ana kewane elek, Pak. Ora iso mlejit ya. Jenengan nek pengen kondang kula kei tambahan jeneng Tambah kewan. apa kira-kira? Ki Kangko Tekek. Nggih, apik ta? Jadi prajekan ini dalane sapa? Kangko Tekek. Apik lho Pak iki, Pak. Ora kena sing gawe lho iki. Ya apik. Ampun Pak nek iso jeneng agama mawon Pak, jeneng agama. Jeneng Islam. Muhammad, kan pun haji nggih bapake nggih. Ki Sukron Suwondo pun haji. Jeneng Arab ya apik lho, Be. Oh, nek Arab iki kalah karo jenenge anakku. Lho, anakmu ya mau jeneng Arab. Anak kula lahir pas bulan Ramadan wingi, Pak. Wah. Metu lanang tak jeneng Islam. Lho. Sapa, Be? Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. celukane. Mokel. Ora nyambung. Urung ana sing duwe Pak iki. Mokel. Omongan kok ora enek isine blas. Paling ora iki harus ada isi, visi dan misinya ra ki ngoten. Awake dhewe karek nyuntuk pangarsa tomone. Belionya nggih menika Pak Timbul. Betul. Apa maneh barengi sesuk niku hari pendidikan. Betul. Kados belionya Pak Timbul, kenapa kok dititik neh? Karena dia ngugemi karo paugerane Ki Hajar Dewantara. Apa kuwi? Kayak nek tembunge Ki Hajar Dewantara ana telu to. Apa? Ing ngarsa Suntulodo, ing madya Mangunkarsa, tuturi Handayani. Sing nyetakno sapa kuwi? Ki Hajar Dewantara sekolah ora to? Iki sesuk iki hari pendidikan paling ora nek kowe ora ngerti iso nyinaoni anakmu, Be. Kuwi ing ngarsa apa? Suntulodo, ing madya Mangunkarsa, tuturi Handayani leres nggih. Ciptaane kuwi Ki Hajar Dewantara. Rungokno tembunge saking dalang Kangko Tekek. Lho, Saya nesu. nesu. Mboten kula niki serius, Pak. Ki Hajar Dewantara niku sinten? Bapak Pendidikan Bapak Indonesia. pendidikan. Kok ing ngarsa artine? Ing ngarsa Suntulodo, ing madya Mangunkarsa, tuturi Handayani. Artine napa niku? Ing ngarsa Suntulodo tegese ning ngarep iki kudu iso dadi contoh. Bener. Terus sing nomor kalih ing Ing madya Mangunkarsa. artine Ya ning tengah-tengah kudu iso Memberikan nuruti penyemangat. penyemangat. terus yang terakhir Tuturi Handayani di belakang harus memberikan dorongan dan dukungan. Kayak beliaunya penjenengannya Pak Timbul selalu mendukung geraknya visinya pemuda. jadi kuwi kuncine kanggo pemimpin. Pemimpin. Nyuwun sewu niki kula bantah. Loh, iki aja ngono lho, Be. Sing nyiptakno Ki Hajar Dewantara. Bapak Pendidikan Indonesia. kata-kata ini berlaku nek zaman biyen. Ning sakniki jenengan eling niki 2026. Terus hubungan Kata-kata niku pun boten berlaku. Ing ngarsa Suntulodo ing madya Mangunkarsa Tuturi tuturi Handayani. 2026 pun boten kanggo. nek kowe muni ora kanggo sing piye? Sing kanggo sakniki ing ngarsa numpuk bondo ing madya mangan kanca tutwuri golek rai. Nggih napa boten, Pak? Iki paham masyarakat niki. Sik kowe iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih. Iso Ing ngarsa? buka. Iso buka kudu iso nutup. Betul. Ing ngarsa numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ya ora lah. Ora percaya. Ora percaya. Pagelaran niki jenenge napa? Pagelaran wayang kulit. Wayang kulit sing dadi pimpinane sapa? Dalang. Membawai anak buah napa mawon? Ya yoga sinden tukang son. Komplit. Komplit iki. Ha. Sing dadi pimpinane Anom Dwijo Kangko. dalang. Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Ya dalang. Numpuk bondo apa ora ngaten niku jenenge? B. Endo. Ampun Pak, tak belani Pak. Dalang anane bayarane akeh. Melek suwengi lho, Be. Lah rumasamu yoga turu apa piye? Iki yo melek. Dalang ki rekoso, Deng. Rekosane apa sampean teko kene yo gak usung-usung debok.
kene numpak mobil plek ning transit diparingi maem dalan unjukan munggah panggung terus dok 80 yuta. Ya apa ora? Dul akeh wanganan dul. Tangane iki nyabutno polah, tangane iki polah, Be. Dari masamu tukang kendang iki dekem menunggu piye? Tukang kendang iki ya polah, bayarannya akeh sapa? Akeh Pak Kangko. Numpuk bondo. Sikile kan ya polah, sikile ora mung tangan. Lah tukang jaipong apa masamu sikile ora polah? Nyuara wengi. Lah apa sing den sakmene iki bisu kabeh? Piye to Pak? Kaya malah jadi bantah to Pak. Ayo Aku bengi iki ra nek bener blas iki. Kowe aja ngono lho. Nyapa? Iki dina sampean, wah iki repot iki. Nyapa? Pak Kangko iki wis mbelani aku. Iki dina grupe kudu aku. Nyapa? Lah kok iso malah kaya ngono sampean? Lah nyapa? Bayaranmu ki melok Pak Kangko lho. Lho, engko nek nganti gelor atine Pak Kangko wis sesuk ora dibayari piye kowe? Sorry sing bayari aku ra Mas Kangko, Pak Lurah Timbul. Mas Kangko itu perantara duit saka Pak Lurah diparingke Mas Kangko terus diparingke aku. Ibaratnya Mas Kangko ki makelar mobil. Ora duwe hak sing bayari Pak Timbul karo panitia. Dalang kok ngaku-ngaku dhewe rene ya golek duit tok. Dalang kok semuk blantik iki lho. Kok sik nek ngono nyuwun pangapunten Pak. Ya. Dadi ning ngarep kuwi numpuk bondo. Lepas saka pagelaran wayang kulit. Mergo kowe karo aku sebagai bintang tamu tan bedane kalian Mbak Kairo. Kowe karo aku pemimpinnya sapa? Aku. Nah, berarti sing numpuk bondo kowe. Loh, ora iso. Mentolo kowe. Ora iso. Kok ora iso nyatane bayarane akeh kowe terus kok. Mergo kowe ora pasangan tetap. Kowe sik magang. Pasanganku sing asli gak budal dino iki. Ojo salah paham. Nek tok kene kalah Pak aku. Ya. Wong dadi Jaya Banjel ki ora entuk protes. Iya. Pun percaya nggih? Ya wis aku lek iki bab iki kah. Ning sing ning Madya. Ing Madya mangan kanca niki bahaya, Pak. Bayare. Hati-hati nih ana wong ketoke apik karo sampean. Sampean kudu mencermati aja gampang percaya. Kok iso? Mergo unsurnya ana dua, pengen nipu sampean, kedua pengen ngerusak rumah tanggane sampean. Ketoke apik karo sampean, sapa ngerti seneng karo bojone sampean. Kuwi mulane ana tembung tetembangan bojomu tak silihe niku bayane. Wes nyepele. Hati lho. Omonganmu iki kena digugu ora lho? Ngapa? Dupeh Buduwi mboten nderek terus mau elek-elek. Lho Budwi. Lho, Buduwi iki sarjana S1 lho. Masih digodho model piye ora ngarah goyah imane. Sarjana apa? Lho, sarjana seni. Alah, mbek bojoku ya kecil lho. Piye? Bojo kula niku elek-elek titele SPD MMD, Pak. Sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah apa SPD? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Wah. Jadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Weh, hebat ora weh. Omonganmu malah koyo welut to, Be. Lah sing terakhir kok iso mau bantah? Lah iki tut uri golek rai. Ini sering muncul saat pilihan lurah, pilihan bupati, pilihan gubernur, presiden. Iya. Adol swara umpamane jenengan calon. Pak iki lho Pak, wongku Pak. Wong 100 wis sampean cekelen weh, kayak nyeketan mesti milih sampean. Iya. Engko nek calon neh, nawakno neh. Pak niki lho Pak, wong kula jenengan cekel kayak 50 mesti nyekel sampean. Mulane akeh pemimpin sing gak dadi calon-calon sing gak dadi. Mergo nek nggone tetembangan ana pantune. Pantune piye? Ana tekek mlumpat pager. Karepe. Duit entek dipangan kader niku sing bahaya. Kita elingno iki Mbak Lurah pemenang insyaallah menjadi lurah lagi diprajikan untuk periode yang ketiga, Pak. Ya. Amin. Hati-hati Mbah. Tekek melompat pager iki lho. Berarti sing mlumpat Pak Kangko. Lah jare Pak Kangko tekek kok. Niku Pak Mangsa kowe kudune melu bungah melu seneng no. Betul. Kahanan meriah kaya ngene. Matur sembah nuwun kagem sedaya warga ana ing brajekan sedayanipun. Semoga tahun yang akan datang lebih maju dan lebih indah, semua ditata lebih rapi. Betul. Lah aku ning kamar mandi kecelek. Nyapa? Arep nguyuh kebelet dadak mlebu sing sisih tengen. Ngapa? Lah ora enek banyune. Banyune anggek sing sak sisih tok e. Sing sisih. Lah iya kleru aku. Sisih nek pipis enten bolongane, Pak. Ya. Kudu ngepasne nek ora ngepas belebir teng budi bersih. Bergereng dadi. Oh, Burung dadi dadakan lho, Be. Nggih. Dadakan iki bot-bote ya diserempeng supaya iso lah dienggo fasilitas untuk teman-teman semuanya. Betul, Matur betul, sembah. Pak. Insyaallah kok tahun ngarep awake dhewe umpama rene meneh iki mesti dadi luwih apik pisan. Amin. Berkah barokah sedayanipun. Niki kalih melampah, Pak. Nggih. Kali tetembangan mergo iki pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih.
Iki saka Demang Tunggur nyuwun caping gunung. Wah, Nyuwun disikke. sinten niki ingkang dipun pasrahi? Nah, ya. Ana anu. Iki Mbak sapa? Congbe apa? Loro ya. Ngerti sindene kok dibuduhi mboten nderek. Lah iki- Ngepaske be Nyapa? sindene ben 7. Heeh. Supayane wong brajekan oleh pitulungane Gusti. Lho 1 2 3 4 5 6 7. Lambemu nek ngelem nek mau kowe Mbak iku. Yo mergo iki ngirit anggaran. Ora. Dua ya. Dua. Karo Mayang ya. Karo Mayang apa karo Wanda? Gen beda karaktere karo Wanda. Ya. Wanda mana yang Wanda? Wanda nomor 2 dari sini. Oke, Dek Wanda. Beda karakternya. Yo disuppati musik Mas. Gen jumeneng. Peselegan nggih. Mbak Retno Congbe dan Mbak Wanda Mandalika. Sapa jenenge? Wanda Amara. Kok kaya sirkuit ta. Yuk, support musik. Oke, berpacu dalam musiknya Indonesia. Ayo sini, Dek Wanda. Istimewa. Grup musik Narendra Musik Entertainment ini jan luar biasa. Niki pilihannya jenengan tesih legan nggih Pak nggih. Tasih legan sing menika. Ya sing menika sampun. Kowe iki nyapa to iki kok tangan serawean. Kae lo jatahmu, Be. Sebelah kono ana kok iso nggone kancane diciyaki ro Mas. Nuh. Ngrusoi. Masa aku entuk sinden SH. Saya sarjana hukum. Sonorek. Kok nyepele senane. Terus sing ayu-ayu akeh mosok. Ya ampun. Halo Dek Wanda. Lama tak jumpa. Aku ngerti nek ajeng petuk sampean aku wis belajar sulap. Sulap napa niku? Spesial untuk kamu. Kamu Nipun. diam ya. Nggih. Nyuwun pangapunten Pak Kakak ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Kowe iku ape opo? Anu sulap kanggo Dek Wanda iki lho. Poso malah. Carane ngepek atine wong wadon iki. Tangane nyuwun pangapunten. Niki? Aku iso nyulap gawe minyak wangi. Tangane sampean mambu stroberi. Coba rek ora percaya. Kandhani kae. Mambu burung. Urungi Mas. Mosok Urung coba bisa. stroberi jajal. Oh, iya Mas. Stroberi tenan. Oh. Mosok jajal. Aku ya iso sulap. Iso sulapan to. Aku iso sulap. Makasih Dek Wanda. Ngilangno sirahmu. Lho. Tetapi wong wedok ayu karo mau ilangno dasar Mutilasi. malah medeni Aduh, lho. kita nggak usah sulap sayang ya. Iya sulap. Ngrayu no ngrayu carane piye ayo. Ya Allah, sulap. Aku nganggo sulap. Korek nih. Kowe jedendeni ngono. Kowe tenanan apa ora be? Pak, korek, Pak. Sendinane kobong sak kelire lho, Be. Nek ceklen sulap ngono iki lho. Deleng nduk iki. Iya, iya. Apa minyak wangi? Sulap ngene iki Nah, adegan ini lho. berbahaya. Sulap ora genah blas sih. Be, Delengan iki. arep Dadi apa? apa iki? Os. Hup. Ireng to? Iya. Nah terus sulape nggon di. Ayo kita tireng. Kedirang. Wong ngerayu aja jage sulap. Lah nek kowe ngrayu piye jajal? Ngrayu piye kowe? Ayo iki napa Pak bawane Pak? Caping gunung. Capek gunung. Oh iya. Sapa sih? Kowe pasangane karo kuwi rasa Karo ganggu kuwi. iki. Siap. Aja ganggu rumah tanggaku. Iya. Joko ya pethuke prawan. Aku ya padha karo iki. Lah permasamu aku ora perawan. Lho. Masa nggih? Cirine perawan iki piye to, Nduk? Jenenge perawan ki nek dituthuk ki tuthukan saja. Oh, Kok sik. Sik to, sing nyuara iki ya coba duduk. Kene tak duduk. Iki ya muni ting iki. Ayo, nek ora percaya, ki suarane piye? Sing di tanggone to.
Walah do turu kabeh to. Takon nutuk kono lho batin. Wis aku karo iki tak telateni ngene. Heeh. Ya Wis wis. sesuk mbel mati dhewe wis to. Kok ngono to? Ora mesti Sukertone sing mati. Kowe kono bawa sik kono. Dijengkleng iki. Oke. Bleng. Saben bengi nyawang Oh, enak. Yuk. Mantep. Pripun, Dek? Enak ya. Alah makasih. Persiapan awak sehat to. Dawanda. Dalam. Kowe rabi karo iki. Heeh. Sampeyan anakmu sak botol aqua lho cilik-cilik. Kok iso? Bibite elek. Ora kaya aku ya, Dik ya. Iya. Bocah Bibit kok. unggul. Kamu adalah satu-satunya wanita yang paling aku benci. Kok benci ya? Cinta Sayang. be. Kok mendepane? Cetok. Gegermu sing ndi to? Ya iki to matane iki lho. Malah kok muluk kabeh lho. Sik to rumah tangga anggian wis dimatak-matakne kita ora rukun. Madhep rene. Bojomu kae rasa Benak ngrusui. jari sik iki lho. So rumah aku. Aku ning kene. Bahaya Madhep aku iki, saya Kok madhep. jenglenge sing buanter ya, Mas? Iya terus tok Aja bawa aja nganti kalah karo candi kuwi. Alah iki ora ono tenagane iki. Madhep aku, Nduk. Ayo. Iya. Yen memajang hamong karo janur kuning Alah bar iki mesti ngendok. Loh, janur kuning. Piye mosok karo cah cilik kuwi kalah to kowe? Mosok kena dipan lho. Kok ora kaya kancane ta, Mas? iki lontong diketok-ketok mau ngomong tok. Buktine lho rene. Kene iso penak kok. Coba nek Ada. Kembang. Ada. Kembang wae weton. Wanda. Manja. Wis enek kemajuan Wanda bisa. Wis bisa. Dan Wanda. Gunung piye? Mas, aku sing kaya iki Mas ya. Sing dadang gendut glek-glek lho ya. Ya. Wis aku sampe engko iso nglegani atiku, tak paringi. Iya. Paring apa? Alah wis tengok diapane rasa nglegani atiku aja takon dosa sabetake seti bantal perlang mben. Oh, Ya pokok malah Malah nyakil. perang cakil ya. Iya iso malah nyakil iki bagiane Pak Dalang kok iso. Mas, tak dang Mas. Ora nyuwara kok, Be. Itu kok ora. Iki lho. Susul. Rungono ta? Enak lho, Be. Ya ampun. Itu mosok ora iso kabeh to. Kok malah kayak langsung jumengkel. Be. Mosok rumah iso. Mosok gak iso kabeh. Ya, Sik baleni. Kene. Ora iso. Mbak Kairo jajal Mbak Kairo. kira. Kak muni sing sisae. Ingat ono. Iki lho. Leren sik, rokokan
Berkinah ya. Kotot iki mosok dibumi. Iki wis kolot. Aku wae. Kok nekat. Ketipu. Matane PC. Tak enggol wek serut. Bosok kowe. Iso diwirang-wirang. Enggol serut. Kok iso mero ngono ya. Salahe ora tau melu kowe. Telat kowe Banyulan iki. Mbok enggokke to mau. Sewangar iso menggok. Wisin dene kowe. Ya. Pacitan aku. Deng. Sehat iki. Deng. Resik kamu nih. Mosok iki Kakean, B. lanang. Matane. Wong lanang dereng muni. Iki lanang. Masa jeruk minum jeruk. Lanang dereng kok muni lho. Mbak Ta. Ora apa pakai. Nyilih lah balekke. Oh iya Pak. Baru titip. Ya, ngono. Panas. Kalem-kalem aja, B ya. Lemes. Bengi iki seneng aku. Ngopo? Yes, ana sing dapuk kaya Budi Sukron. Sapa? Ewi. Kaya Bu Bayu Waji. Bu Bayu Haji karo Bu Sigit. Ya, entakne nduk. Panas udan aling-aling cabing
lho. Sekarang endi? Wis dangdung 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 dang tak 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 nong tak nong tak nong tak nong tak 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 dangdung kok mah remongan to. Kowe nang kene reyokan mah nguyai segara e. Lah iki ya. Kene nggone reyok kok. Iki Ponorogo nggon. Belajar ngisi-ngisini. Ket mau kok mlaku wae lho. Ben sehat ben sehat mlaku-mlaku kok iki. Yo, dinake tembange. Nadyan wadan sarwi Langsung dangdut. Ya. Musiknya kok. Ngono ya ngono. Tuh. Iki engko gong dibajutke tembang gubuk asmara pamundhut saka perangkating desa Parajekan. Yuk, masuk nduk ndak? Syukur bisa gunung desa Joko, bilang kenceng Madiun. Juga kangen sani.
matur sembah nuwun. Wah, gumyak sigrek saestu wah luar Nggih. biasa. Niki nggih ditujokake kagem fan berat wayang kulite jenengan sedaya saking Nggih. Pak Trimo Trimo. Pratama Mas. Nah. Nguntur Nadi Magetan. Oh, ngoten nggih. Mas Kangko, Dalam pagelaran wayang kulit bersih Desa Prajekan Nggih. niki dereng sah menawi pangarsatama penyanipun Bapak Timbul derek kepareng minggah wonten sasana parisuka. Oh, ngoten. Nggih. Monggo Monggo. diderekne perangkat Pak Wo, monggo derekne Pak Timbul. Kok wis rampat kok mbok liyane. Mboten perangkat Mas perangkat. Oh, perangkat tak kira serampat. Iya. Ah, ya. Monggo, monggo Bapak Lurah Pak Timbul, monggo kadherekaken sedaya perangkat Pak Wo, monggo derekaken jengkaripun. Ya Pak Timbul. Monggo mriki kula rencangi para tamu kongertosi. Pak Lurah Timbul aturan tindak mriki. Pak Timbul gendang mriki. Monggo mriki Pak kula rencangi. Monggo sami nyanyi kagem Pak Wipure ati Pak Lurah Timbul. Ya. Iki mergo sing mirsani ora mung ana ing alun-alun Surmingah, ning sing mirsani ana ing YouTube pirang-pirang ewu. Pengen ngerti inti to lurahe Prajekan. Ah, niki piantunipun wah. Nggih. Ah, Jenam ya Bi ya. menawi ngendika niku runtut tur basane niku sae Mas. Heeh. Kalau mau ningali pas sambutan wah jan cocok dadi MC manten iki Pak Lurah iki. Nggih, matur nuwun Nggih. Mas Nggih Pak Timbul. Andi Nggih. kalian Mas Gandul Nggih, alhamdulillah. sugeng rawuh di bumi Sumringah Amin. Prajekan. Nggih, Luar Pak. biasa, Pak. Niki kersane pripun? Alah napa to Pak, mbok jagongan mriki kang ngopi kalih kula teng mriki. Sik ta. Nggih Ora napa cocok. paling gak wau kan jere nembang Pak, wau jere nembang. Ah, ya. Baru memberikan sambutan. Baru memberikan sambutan. Nggih, yang pertama yang perlu saya garis bawah ini dumateng kadang kula sepuh Ki Dalang Kangko. Nggih, Tekek. tekek, tapi Tekek. Ketaton tenan lho Bi. Kalau aturaken matur nuwun atas ciptaannya lagu wah luar biasa. Sinom untuk Prajekan Sumringah. Sami-sami. Luar biasa. Pak. Alhamdulillah 1 juta saya turuti. Wah. Ngapa? Anu kula nggih gadah anu Pak, Lagu kanggo Prajekan Sumringah. pucung Pak, pucung. Sumringah apa Prajekan? Prajekan. Oh iya, coba piye? Prajekan iku desa kang wis ya maju. Elek no. Lah meneng to Mas, ceblok 500.000 ora apa-apa ya. Urung rampung, Bi. Pagelaran bersih desa. Pagelaran wayang kulit. Insya Allah Prajekan saya ngrembaka. Pak, 75 ora apa-apa, Pak? Wis 100 lah iki ya. Nggih. Mergo pales digenepi selawe, Bi, gak apa-apa. Ah, Pak Timbul. Monggo Pak ngicipi. Alhamdulillah Mas Andi. Nggih, Pak. Kalau sonten kula dereng ngaturaken matur sembah nuwun Nggih. kepada segenap warga saya Desa Prajekan Nggih. yang mana semua ini bisa terlaksana boten sanes saking iguh partikel ugi kerjasama pemerintah Desa Prajekan juga segenap warga kula Desa Prajekan. Amin, Luar biasa, luar Mas biasa. Adi. Tepuk tangan untuk warga Desa Prajekan. RT kula niku semula mau sak tarik iuran 300.000 per RT. Ning malah ngantang 500. Wah, hebat. Ini wujud bahwa warga Desa Prajekan itu luar biasa kekompakannya, makanya ada unen-unen Prajekan Sumringah
Sumringah itu jumbuh napa sing teater Pak Dalang di depan kala wau bahwa syukur mring resaning Allah. Leres Pak. Wah. Ya. La in sakartum la azdanakum wala ikafatum in adabila sadid Pak niku Pak. Karepe apa, Be? Siapa yang berbagi Nggih Pak. akan ditambah nikmatnya oleh Allah. Betul Pak. Sedekahul adim Pak. Dan siapa yang mingresulo ae kira-kira mandah tambah rekoso kan. Leres iki betul. Pak, leres betul. Lantuk adabing sawo Gusti. Bener, Sampeyan Pak. niki lho Pak, teko tok mboten mbawa debok Pak niki Pak. Karek dok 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 80 yo Pak yo. Potong Pak. Potong piye malah tambahi 1000. Malah tambah 1000 aja rumah saya kowe. Nggih. Nggih. Kula mangke badhe nyuwun gending sepisan lesung jumenglung. Wah, cocok iki, cocok niki. Terus ingkang kalih ilir-ilir. Wah, jeneng senang kali Joko iki. Wis. Nggih, kula nyuwun kalih niku mawon gitu. Lah terus utang kula niki mengke terus pundi Pak Dalang? Lah monggo punten Derek. Lewat kula nggih saged Pak, luwih cekel mangke. Mboten kula aturin piyambak. Alah, wis ngantuk bati aku. Nggih, nyuwun saya Pak Dalang ya. Nggih. Janji adalah utang. Nggih, Siap. Pak. Betul Pak. Untuk itu timbang utang lu utang tak wayahi timbangnya. Ah, nggih niku wis. Lho namung guyon lho, Pak. Karya itu harus dihargai Mas, karya itu. Oh nggih. Sebuah karya itu mahal harganya. Nggih. Mbah nuwun, wis. Wis kata rezekine Pak, sehat-sehat. Siap Pak, matur nuwun, barokah, barokah. Nggih Pak. Kula pocong 100 lho Pak. Udah lalu. Maju no. Nggih Pak. Wah, jane tak gawe apik mau jane. Pun kula nrimo mawon lah jenengan Pak, Pak. Meneng yo oleh kok iso. Wah. Pak Timbul iku sak sok pokoke wis beres iki. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Nuwun, Pak. Timbul. Matur sembah nuwun Pak Timbul. Ngatur nuwun Pak Dalang. Nggih, Nggih. nggih. Dadi kula nyuwun lagu Nggih. Lusung Jemulung sama Kalih ilir-ilir. Lir-ilir. Siap. Matur suwun karena jane kula biasa nyanyi. Nggih. Tapi karena ini yo meh padha Pak Dalang flu. Lu. Flu. Pun 4 hari ini Boten istirahat, boten sare lagi. sehari nih sehari istirahat. Nggih. Tapi nek kapan kon nyanyi kula malih Gerok. flu. Nggih, boten usah nyanyi Pak, nyawer mawon pun sehat Pak niki Pak. Siap. Matur nuwun. Nggih. Nggih, nggih Pak, matur sembah nuwun. Ya. Langsung jumenglung sruing hati langsung jumenglung
dung Tok dek dok iki mau lesung jumenglung lagune lawas Nggih. ning karo kanca-kanca diaransemen diperindah. Wah, luar biasa Dwi Jolaras iki komposer sedaya niki. Nggih. Heeh, ya. Engko ilir-ilire wanci goro-goro sing pas. Namung pesen Mas, Apa? anu tulung kanca-kanca Dwi Jolaras. Bengi iki nek gawe iringan biasa wae ya. Ngopo? Ana mata-mata Sopo? sing arep niru garapane Dwi Jolaras. Iki lho. Pak Putih lho. Sesuk mesti arep dikekno dalang alek mesti. Oh, Manarya to. Yo, Nduk Lintang Nggih. karo anak wedok Rahesta Deka Chandra Dewi. Tata. Ya. Lagune Gerajakan Banyuwangi. Wah, cocok niki. Nggih, pamundhut saka perangkating desa Parajekan. Kalian kalau mau aku wis matur kalawan panjenengan Pak Lurah. Pripun Mas? Nek iki kok aku izin nguyuh sikik mergo wingi aku bar operasi batu ginjal. Nggih Mas. Nggih, Kesehatannya dijaga Mas. siap. Jenengane dibutuhne wong akeh lho. Iki kok kepruke nggon sabete tak pasrahke anakku lanang sing barep.